Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun MM Budi Susanto. Kanthi irah-irahan di aku anak-anak wewe. Cerita Jagating Lelembut iki udakara dumadi 2 taun kepungkur. Sawijining dina ana rombongan wisata siswa SMA kanthi nyarter bis wisata tumuju Tawangmangu, Jawa Tengah. Salah sijining siswa SMA sing bakal dak critakake iki asma singlone Mardian. Mardian iku rupane bagus, solah tingkahe alus, lire ora ugal-ugalan. Kabeh para siswa sing arep piknik wis padha ngumpul ana latar sekolahan, yaiku SMA Negeri ing Kutha T. Sawise padha siaga kabeh, wis ora ana sing keri klebu Mardian. Bis iku mangkat tumuju Kutha K. Saka Kutha K wanci awan tekan lokasi wisata. Kabeh siswa sing ana njeron bis enggal padha metu banjur bareng-bareng tumuju Grojogan Sewu. Sawuse katon nyawang grojogan utawa air terjun, siswa-siswa padha nyebar. Ana sing munggah lereng gunung, ana sing jajan, ana sing balik ana papan parkir. Mardian iku bareng kanca sing cacahe 5 padha dolan adoh saka grojogan munggah ana lereng gunung. Rekane arep nyawang kaendahane gunung. Gandeng Mardian iku krasa ngampet pipis, kepeksa ora mikir dawa. Teka mipisi wewujudan watu gedhe. Wiwit Mardian mipisi watu, wujude Mardian ora katon. Lamun disawang dening mripat lumrah. Satemah gawe gegere para kanca-kancane. Ana sing ngundang-undang Mardian, dene ora ana wangsulan. Arah wetan, lor, kulon lan kidul disawang. Kasunyatan Mardian ora katon. Satemah siswa sing papat iku padha bingung, pikiran sing ora-ora. Apa Mardian iku ora pamitan? Apa ninggalake kanca-kanca sing papat? Banjur balik ana bis. Sawuse ana lereng gunung, siswa papat iku padha kesel anggone ngundang Mardian. Kahanan iku banjur dilaporake gurune. Guru sing dilapori kalamun Mardian ilang banjur nyewa speaker kanggo ngundang siswa sing jenenge Mardian. Amrih enggal ngumpul ana parkiran. Awit bis arep mbajutake laku menyang papan wisata liyane. Saeba dadi bingunge para guru lan siswa kabeh. Dene Mardian wis nyata-nyata ora katon. Yen ditunggu terus ana kono bakal kentekan wektu. Nganti surup ora ketemu. Mula putusane guru bis enggal mangkat. Sawuse rampung wisata, bis ngulihake para siswa ana sekolahan. Tetep wae Mardian ora katon. Kahanan iku diaturake marang wong tuane Mardian.
atas nama para guru nyuwun aksama marang wali murid sing kelangan anak. Nganti pawarta iku diumumake ana mass media ing koran lan radio padha nyebutake bab ilange Mardian ana lereng Gunung Lawu. Bisa dibayangake kaya ngapa susahe bapak lan ibune Mardian sing kelangan anak. Bapake kegawa saka bingung banjur mara ning Kyai Pinunjul bangsane paranormal sing waskita ngara widekake ilange Mardian kanthi ngilmu kebatinan sing jero paranormal sing bisa nerawang ana alam gaib iku kandha marang wong tuane Mardian. Pak, niki badhe pitados monggo mboten nggih monggo. Kang putra Mardian niku tesih gesang nanging pun boten saged wangsul jalaran niku kirang pangatos-atose Mardian piyambak. Mardian niku ngempet pipis kok mboten teng toilet umum sing aman nanging malah mipisi watu ageng. Manut sawangane niku watu nanging sajatose niku omahe Gendruwo kalih wewe. Gendruwo niku jaler gadah bojo wewe. Wewe niku mesti wadon. Gendruwo sing bebojoan niku salah satunggale gabuk ngantos mboten gadah anak. Lah gandeng arep-arep gadah anak kok onten anake manungsa sing dianggep kurang ajar mipisi wewe. Temah wewe niku mboten nesu nanging kanthi syarat Mardian dipun pek anak. Wah, njur pripun nggih Mbah? Napa panjenengan saged nulungi nyuwunaken Mardian niku wangsul ten kula Mbah? Pitakone bapake Mardian karo nangis. Wah, nyuwun pangapunten, saged kula namung nedahake yen kan ngrebut saking tangane Gendruwo kula mboten sagah awit kedah gelut. Yen kula kawon lah kula sing pejah mungsuh Gendruwo badhe dibayar pinten yuta kula matur mboten saged. Wusana wong loro iku mupus marang lelakone. Yen digetunana ya tetep getun dene anak durung tau diajari amalan maca Al-Qur'an kanggo mbetengi diri saka pambujuke lelembut sarta durung dikandhani bab tata cara ana paran supaya kaparingan slamet. Kabeh iku amung wallahu alam. Karipta dening MM Budi Susanto. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 306 tanggal 7 Februari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.